ilang kompane. Pabrik ilang kompane. Hitampe ilang apane? Orang mau ngiku kutok cil. Orang mau ngiku kutok cil. Sandal jepit, sandal sepatu. Aku lho. Barang nyelempit seneng aku. Badan kula koi ya. Kertas kula. Koi nggonku ya, rumah aku. Aku yo duwe. Kok duwe ta? Cuwilik sak jendhi. Ya lho. Kene Lusi Brahman ben ngadeg. Siap diringi nganggo buntute sing akeh wulune yen digoyang se. Aduh. Buntute sing akeh wulune yen digoyang se. Aduh penake. Buntute sing akeh wulune yen digoyang cer cer gedhi sapine buntute sing gedhi wulune yen digoyang cer cer gedhi tletonge buntute iki anu lho ya kowe termasuk mencelahkan wanita lho buntute melecehkan termasuk kowe melecehkan wanita melecehkan wanita melecehkan balik balik ini juga kepsep lo ini kepsek ini kok kepsek kepele sekeleh biar ini ngambul kepala sekolah kepsek masa aku kok lagi ngate kok dipisui pripun melecehkan wanita mau apa ngono lah kok apa aku ngomong piye mau mencelah ya kok dhek ta sing misalaru kowe kleru percil kowe bener apa mele anukan bodoh bodoh coba iki mumpung enek Mbak Lid sampean ora usah grogi dhek berbicara tentang cucak rawa nggih sekali tempo sampean ngetoke bangsa manuk sing godi manuk uwuk ya terus nyanyine pripun uwuk-uwuk suarane uwuk uwuk goyang ser ser mambu entute maju mas mah kaya mau nanu nduk Lusi Brahman kaya percil kaya mau ngelokne sampean gedi sapi nih ngelokne sampean gedi teletongnya rata ku jawab omong mongko teletong karo teleskop lah ora podo beten beten padahal kan kita bedone karo telepati. Lah iki apa? Apa iki? Sami kale koncone teletabis niku wau. Lah iya maksude percil apa kok teletong iki apa? Teletong iki. Penyuburan. Penyuburan tanah. Fungsine dadi rab. Dadi rabuk meneh. Tapi lek sik jemek ya mambu. Ana tanggung jawab. Senen ono, Nduk. Maju. Jombang iki nggone. Kapan anakku maju, Mbok Ambung? Ndik iki ya ta? Bocah rupane kok luwak kok ya ampun. Maju. Turah irung apa piye ngambung. Ah, rupamu kok kadal. Ngelokne kancane koyo luwak. Rupamu dhewe kok kethek. Wah, alah sapi, sapi. Kethek. Kowe lho. Nyapa ngelokne aku? Lho, sapa? Sapa ngelokne awakmu? Ngelokne sapa? Kethekmu sapa? Kono lho. Kono lho. Mas aku. Arek iki nek wong aku ning omah dhewe. Iya, arek iki. Sampean iki kandhanono rumangsa ya kok kethek. Wis dikethek ya. Awakmu aja ngono kuwe, Cil, karo mbakmu. Sampean iku dulur sing lebih tuwa. Iki ngajeni. Iki ki mbakmu dhewe. Kita harus saling menyayangi ya. Sing ora tau ketemu ya. Kudune ngono kuwi lah. Sayang. Sing nyayangi sapa? Sokor bage koyo prigel mau lah. Lha awake dhewe menghormati ngajeni ibaratnya aku iki suwe ora tau cedhok. Nah, pripun kabare, Mbak? Alhamdulillah sae, Dik. Sedaya sami sehat nggih, Mbak. Iya, gue bencana untuk menunggui. Hengki, Mbak Lusi ya. Liti, Liti. Gak ketemu ya. Ayo. Sopan. Kayak ngono kuwi lho bos, wong wedok piye mbok lek nyosar-nyosar. Kuwi jeneng lho kuwi keluar menjaga kekeluargaan. Kekeluargaan silaturahmi penting. Itu penting lah. Keakraban antar sanimen. Loh, seniman. Seniman, seniman. Iki lho, sabar. Kok kleru kan mau. Yu, tak omongi. Kuwi ning kene iki ning daleme dulurku, daleme boloku. Sing ati-ati lak mengucap, lak ngomong. Paham ora? Kak jangkrik diomongi orang percaya bisa ini
kowe iki tak omongi. Hei, Lus. Jeneng Lusi. Kayane apa? Luwi lubang si siapa saja. Wah, dua kali lho, Dok. Yes. Dua kali. Iki angel. Meniki kenyek, Mbak. Dua kali. Tak tok-tok ne, ya aku itu seorang perempuan okay, makin bak. Lama kok makin dilecehkan. Dilecehkan. Sing lecehne awakmu lho sapa? Omongane ora kepenakne kuping. Nah, iki lho. Kok wih. Kamu itu membeda-bedakan antara sinden yang satu dengan yang lain. Nah, iya toh. Tak omongi aku gak seneng. Kurang apa? Ngene iki lho. Lah surat atau tanggapan kok wong stroke lho bahasa marang kowe koyo ngene. Gayane wong nesu, gayane wong nesu. Kowe aja gawe perkara. Kok kowe iki sentimen karo aku, eh? Sing sentimen lho sapa? Apa kowe pengen njaluk tak kruwek koyo prigel, Mang? Wong prigel didudel lho senep ora ndano dikruwek. Ora apa-apa, Cil. Ngene lho tak omongi. Sampeyan muni apa mau? Sing ndi? Ngelokne aku pertama pura. Sing ndi? Ora nomor loro sapi, nomor telu tletong. Papate iki mau apa iki mau papate? Papate aku ngelokne aku apa? Apa kene dhewe ngelokne apa? Ngelokne aku apa? Sapi mau. Sapi wes tletong wes tletong sapi wes. Lobang siapa? Lobang siapa saja? Maksudnya silaturahmi lho. Lobang siapa saja tengere kan lobang sil iki mau to. Lha silaturahmi. Apa rupamu wis bagus dhewe he? Aku bagaimanapun aku ini juga punya perasaan. Sabar, Mbak. Kamu itu seorang lelaki yang bisa menghargai seorang perempuan. Cocok. Apa rupamu ki wis bagus-bagus dhewe he? Wani, wong lanang kok lanang dikonono ngono. Endi wibawamu sebagai seorang lelaki? Wani, lawanan. Alah, apa lus-lus? Aimu. Ya ngono, Mbak. Nah, kendel. Mbak, sampean wong wedok. Aku dihae. Dingonokne wong lanang diraik-raikne wong lanang. Kuwi wani. Aku isin, Mbak. Lah ngene nang ngarepe. Nang ngono tak idoni karo ngono kuwi. Lah ngono. Heh? Idoni. Ora ya kelumuh kancane. Wani yo, Mbak. Aku iki lho. Alah, alah. Alah, apa lus-lus? Wis jenengmu Lusi, gedhi wisan. Wedi, jelas bolo ngono ngono mingkuk. Gedhe-gedhene wedi we. Langsung mipes. Gedhi apa paling turumu ngorok. Paling awakmu. Paling apa kowe? Alah lah koyo anu tronton. Koyo tronton. Aduh kowe koyo mobil ya. Sampeyan wong wedok di ngonokne lho, Mbak. Lawanen, lawanen. Piye? Cil, cil. Eh gendeng guyu. Gendeng guyu. Wes toh, ben wedi. Gendeng guyu. Muntetin jrumose. Dikira ki aku iki apa? Dikira aku iki apa? Aku menungso, cil. Aku menungso, cil. Duduk. Duduk kewan sing bonok-bonok nih. Duduk kewan sing bonok-bonok. Apa? Aku orang nih. Sing kono wani ngene kok. Iya sing tatak. Dadi ora nadai ora yo. Ora siap-siap sing tatak. Alah alah. Piye? Ngenyek kowe. Alah alah ngenyek kowe. Iki nggae ngene ora? Iya yo. Alah alah ngenyek kowe. Boreken aku ora wani. Heh? Boreken aku ora wani. Boreken aku ora wani. Heh. Rumangsaku. Rumangsaku. Alah. Ya rupaku. Rupaku. Kaya tungkakmu. Kaya tu. Jangkrik tenan ngajari kowe. Rupamu kaya tungkakku goblok kwalek aku. Rupamu kaya tungkakku. Ngono lho ngoh cengoh. Rungokno cil. Rungokno cil. Pabrik ilang kompane. Pabrik ilang kompane. Hitam pe ilang apane? Ora mung iku tok cil. Ora mung iku tok cil. Sandal jepit, sandal sepatu. Ah kuwi lho. Barang nyelempit seneng aku. Apa? Apa? Tambah rusak. Kuntet ki musuh. Tambah rusak. Tambah rusak. Kowe iki ya tambah rusak. Heh, kowe gawe apa? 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 Tapuan yu, tapuan yu. Wi sengkuni ya wi. Suwi ora ketemu kepedo. Rasa bisa bisa. Rasa bisa dulu. Rumahku iki ngene, Dok. Iki alah rumangsamu. Alah, apa wis? Iki ngopo? Sing lakne kowe sapa? Iki sapa? Ora ketok. Iki bolo sapa? Iki ngene, Cak Bagus. Nggih. Iki sowan bapa Lurah Supaan Pak Lisi. Oh nggih. Silaturahmi atur wujuding panglipur sak bisa-bisane awake dhewe minangka dadi seniman. Siap. Luar biasa malam ini saya bahagia sekali. Ibarat kaya kewan metu saka kerangkeng. Lek ngene iki mbiyen mendina. Lah sekarang kan 1001 seperti ini. Dadi cara wong lara oleh tombo. Oleh tombo. Cara wong kangen petuk karo sing dikas. Kangeni. Semua itu 1001 tafsir mimpi itu memang kuwi togel goblok. Iki lho, ditenggali Pak Wabu sing sopan lho. Nah, ben ngaturke tetembangan Mbak Lusi iki.
aku suwe banget orang ngrungokke sampean nembang mumpung percilenek iki percil kan Banyuwangi asli kunten Banyuwangi asli iki yo Banyuwangi yo ngono to nggih kula Ketapang Ketapang apa anu perbatasan apa kumitir sing sok ning pojokan ngene-ngene nggih kula dulur kula yo ngono ngaturno tetembangan sing enek hubungane karo Banyuwangi siap apa cil gelang alit gelang alit aku kenceng lho iki Lusi membiat mayone man ini cocok pernah Mbak Lusi? Cocok bagus nah Banyuwanginan bu Mas aku lho dicocok aku ini melu peng limo karo dalang ini masih jantungan rumah aku lho awak ini kan suara kepenuk Kenapa, Mak? Mohon perhatian. Siap-siap. Telah ditemukan manusia tanpa badan, hanya kepala. Kuwi jandu. Lah kuwi kuwi anake percil. Hiruk pikuk kehidupan iki ndas tok kuwi adik dalenge. Rumasa aktene sak wehne kunten. Siap. Mambiat. Aja lari baju wangi iki, Cil. Banteng Banyuwangi yang ngono kuwi. Ya tapi aku jumbo lho. Lek kaget jantunge aja digowo. Mosaku. Ya sae ngono kuwi nyapa? Wes. Wes ben kutet sik. Ini Mbak. Kutet alus. Ora susu-susu ngono kuwi. Ya piye wong karep yo cepet ngono. Pengen we apa artinya malam minggu lah ya Tom suarane yo Mbak Lusi iki cerita tanganmu dong gerayah ngono to polakmu nih nah ini gua jone rokne brigel mau lo ya aku mau jeneng prigel kuwi ngono kuwi mergo sakek gemes karo percil dek urung ngerti lek gase percil metu mendem kapanane tau-tau tuti mutah aku iki lho sing warek iki pengalaman buruk karek bocah niki lah ini kebanggaan sendiri dari Lusi dintuti percil iki panjang lah kadung joget ngene lho Mas tak kirake kan yo ternak pitik ning kono to kadung joget ngene tang piti-piti ambune kok teleke pitik to kok yo cel lah kok tiba-tiba ngentot dadut lekar lah sate kok aku to kowe mangan apa to cel batang kate kok aku cel kok nggih karo nyanyi karo ngene cel lah kene apa cedak anu to ana pitik to aku yo meneng ae karo sedoti lah yo mboten yo lah rasane piye to lah kok koyo ngene heeh wong aku ngentut lho nesu to karo aku endi wes ndek ingi ora enek-enek ta Mas lah pengen enek apa aku kuangen lho Mas ayo suwa rane iya medun wis jangkrik tenan wong iki wedoke yo mapan seta lho aku mumbul kok kena mundur aku mumbul kuwi kok aja mundur nyangkring kancane iki Mbak Yumul lha sembok Wis ndek totok romo. Lah nuwun sewu lah kula mumbul, lah kono mundur kok. Lah kudune mumbulmu ki ya melu mumbul mundur, ngono lho. Bu ya iso e. Lah sapa ngerti kowe iso undur-undur ngono kae iso. Kuwi lho kleru. Sing mirsani sepu-sepu cah cilik-cilik. Lah kok bae sih? Lah kok kowe nyelingkrik sak sirmu dhewe kok iso. Kurang ajar. Lah kono mundur kok. Kowe iki wong apa pitik kok mungkrang mangkring. Ora aja dibaleni neh. Lah iya. Ayo gantian. Hengki. Piye maksudmu? Lho, apa? Kowe wedok apa lanang? Wedok apa lanang kowe? Mung kono mundur-mundur kene iki maju ora mundur ada bayakmu pingin lho. Iki gene Pak Supaat kok mungkrang mangkring. Hengki Hengki nggih percontohan yang sopan. Hengki ndang kene. Kene. Ngadep rene aku gah engko titik. Sik kowe lek kene iki lanang apa wedok? Lanang mau. Oh ya wis yo. Nah ngono. Rambut
Deza. Rupane ndase kaya semen susu iki. Gak, kaya bokonge sapi kan. Kaya bokonge sapi nyepruk. Kaya cor-coran. Lah kok lusi. Ngono kira nembang goblok. Ya pemanasan ora oleh. Ada nebu tangkes yo. Adepe lusi. Yo. Enak-enak no yote alon-alon biar hang penting kelakon yot yon. Iki duduk tayub goblok. Wes tayupan iki bojonegoro lho. Cekelono depno aku. Tepi lendase. Kowe iki wayang genjreng kaya percilmu kok tayupan iki piye to? Malah tayupan bojonegoro. Tayub. Lah pe omahmu tuban yo. Ben wangi jan ben wangi. Hasuk. Nah. Ayo ta. Yo tembang terusno diajeng. Alon-alon wae sing penting kelakon. Yo yo yo. Sopo dah yo? Kowe. Aku dapat apa ae kene. Kowe kene. Engko bayaranmu dobel. Ayo kencana wungu terus lakmu nembang. Yo yo. Nggih, Bos. Nggih, Bos. Terusno. Iya. Ecut. Yanyu. Batin ku bawa melenos. Yanyu. Dayan ngentot brose datang dalem brose kosong ngentot lho sapa sing ngentot sapa sing nyebar la kunda tramambu bapak ati kleru nanggap grup-grup ngentot kuntet kok nggawa jumbleng iki nyang apa to det kowe iki nyanyi kene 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 nek mau nganu ning kono bareng kuwi kulon kono lorlan ketul alas angke angke liwiat liwiat ya bel ayo bel tak tahu apa lo kleru belambangan nyok kan ambil nada bela bela apalah biang belah biang suara siji, suara loro, suara telu, suara kiri suara papat papat tanah India ku melaring ku melaring ayo Taman Sari Nusantara suara siji suara loro suara telu suara kire ayo Taman Sari Nusantara suaramu apa kire mantap. Iki dadi apa-apa iso dadi sinden iso. Sembarang kok. Suara manuk piye? Suara manuk. Lho iso kabeh. Iso pinter ta, Bos. Suara kucing, suara kucing. Suara tuma. Ih. Nah. Tapi ya kok ih. Kok iso i? Lah nek pentan kok digintes. Oh iya ya. Pinter. Pinter, pinter. Suarane percil. Korok. Kuwi lak yo kok. Kuwi tek. Kuwi kodok. Kodok. Suarane percil kuwi gampang misuh ta omongi. Yo lagune. Gelang alit to? Gelang alit. Yuk. Mongso borong diatur kanca-kanca kabeh mampan wening warga masyarakat Jum. Jombang. Lugunipun wonten ing Merjaya si Losari. Losari, Kecamatan Gudo. Gudo. Tarik Lus ngono. Tarik Mbak Lusi bareng-bareng gelang alit bersama Cakra Budaya. Ya. Yo. Wayo. Lusi ngene iki terus dhek jujune. Heh. Kok mandel kurang geng kok gak muni ora pancen kudungan oleh sampean ngene ya sujune busana penjane dumadi saka bludru ha nek kaya cacah ngene iki lha wetring ngene ora ketok kaya oh iya iya oh ngoten nggih aku dungono ngene lha sembarang yo bareng-bareng gelang alit
Ragu muni gitu. Ragu muni cap-cap gendeng gitu. Ayo. Ayo. Ndak. Omong ana, Ted. Nah, kaya kuntet lho. Contone kaya kuntet. Kaya gak seru. Yo, gelang alit ngono, Ted, Nizal. Gelang alit. Wayahe ngono. Wayahe. Lho, yo ra gelem. Ayo. Sampai
iso. Mendane yo alo seneng ning ati. Kate amon ati namburi. Ana ning driji. Aja lali tumekan ning Gerajakan Banyuwangi, hey! Raino bengi sing tau sepi. Lanang wadon hang nekani nyilangaken susah ngati. Besok mana tau? Longgo ring pasir hati sambil sembiuran rari doman hampir mangan sohan joran lanang wakyon. Gandeng tangan nong pinggiran, pinggir pasir gerajakan. Bisik-bisik semayan, ojo se, awan. Sir-siran api gandangan gering asli piano wangi ini pengembang Banyuwangen semi di medley soko gelang alit bablas neng gerajakan komplek Mbak Lucy pindah ke pemimpin siap kau salok dibacot nge ngon wanji goro-goro. Wah, aku jan nyapa iki? Nesu. Nesu kula. Kowe nesu. Lah mosok mboten nate muni lho nek jatah. Lah kena muni lho kacang delon lho. Delok iki lho delon iki delon to. Ruang saiki lho. Lah lagi. Wong penake koyo ngono lho. Mas yo kuntet yo iso. Jajal tangan-tangan tet, tangan-tangan. Piye carane iki wong iso kom? Yo. Pian ketok ru. Aja dadi cago. Ayo, genti kowe. Pi. Mulane kuwi awake dhewe kudu bareng-bareng ko. Heeh. Ben ora dadi katok. Blek. Nah. Koyo muni. Ngene ta, Bagus? Nggih, pripun? Iki tak tutup nganggo